katon kaderan kamomo sono sinawung lanang wilopo hestu masih lestantun lampahing budo jinantur tutur katunata dewa tulak mingsang yang jagating minusito upawa paramen niskoro karo tetyang tumening capan purwo winusudo trah dino modromo trameloto pangyata kapisane purito lanun panggung sang rekoto ananging nagari pundhita ingkang kinarya bebukaning carita Purwakani Kandha samangke kang kaekadi dasa purwa Tega marang sawijaya diluwih dasa 10 purwa kawitan nadyan gumlaring jagat Marcapada kathah titahing jawata ingkang samya kasongsoning angkasa kinabeting samudra kathah ingkang sami hanggana raras nadyan kaupaya 1000 datang mujudaken sedasa 100 datang jangketiku pranyata hadi-hadining garba gumita tan wonten kadi sajuga nagari Kastina ya nagari Liman Benami ya nagari Gajah Hoya nagari kasebat panjang kunjung tasih kukira jinawi basa panjang marang adawa kunjung kuluhur basa kasih ngarepake samudra ukir ngaturake gunung basa jinawi tonya tumumpang terus kang sarwati nandur murah kang sarwati nembas agumang saha nyipang basa gemah kathah dharma dagang datang kendhat kayok tanono pedote para kawula kalising Durjana juti kateban dening para muka katandha ten Rajakaya raja dargaping cinancang lamun rina tata gelar ing panggonan lamun ratri wangsulana kandhanya suwang-suwang Raharja sangya para kadang sentana mantri bupati layangane praja sumawana para wadyabala medhak para kawula datang wonten ingkang cekah rembag miwah cecengkilan Surya Pantara Ratri sami sae saka sami ngangkat kayaning praja Ngastina awit saking ageng prebawaning sanata pranata Ndaracara Sirna sedaya ajrih dhateng mring wilading Nalendra boten wonten panjenengan Nalendra ing sajagat pramudita ingkang padha mireng kadya wong agung Ngastina panjenenganing Nalendra tumindak adil para martalama blambung Barana dana boga saben dina lumingkung upaya dase utami memulang wong balilu jangkung prang abuwuh ngapura lepating wadya anggung tiniti priksa lumintir pangreng utama
Samudra kinacek sak samining ratu turta padhang paningali ageng obore dhuwur kukuse ora mokal kasuk kelok kajwana priya saking liyan praja bilih Nalendra agung kinasihan para Jawata kinamran para widodari winawon para Bathara datang suping muja semedi adhedhasar salira kinasuk sukma kawekas tunggal rakasaning Bathara Tuna Nalendra Ratu Pinunjul Agakantang Sinten dosa nama nira dosa aran 10 nama aran Srinarpati Ngastina pranyata wong agung ing Ngastina punika wirange den punjeni den kunceni sedari den dandahaken ajejuluk Sang Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana ya Prabu Kurupati ya Prabu Destramuta ya Prabu Gendari Putra ya Sang Trimamangsa Bila jejuluk Prabu Duryudana Durawon Yuraharja Dono marang paweweh pranyata wong agung ing Ngastina punika lampun kangge ganjar datar mawi pilih awon saking wadya Bila jejuluk Prabu Jaka Pitana dening Hyang Jumeneng Narendra Pasahawu Ujang Dereng sambut ing akrama sinaning paramudha mila ajejuluk Prabu Destraputra dene putranira Prabu Destarasta mila ajejuluk Prabu Gendari Putra pranyata putranira Dewi Gendari mila ajejuluk Sang Trimamangsa Tritetur Setya Wacana lila ing brana Suraingpati mamangsa musmastani ingkang tebih maklum ingkang celatumiya kathah para raja ing liyan nagari ingkang sami mungkul datang sarana winamaning ayuda ajrih asih kuwala samiasa guru bekti miyang lenggeng pangarep-arep guru bakal guru dadi mintetan ana kendhate lumados ing saben warsa sapunika Sinarendra lagya kemengan Badra Irawan Badra rembulan Irawan Mendung rana ing driya katawangan binawur Sang Hyang Wisesa kawekas kawas pandhaning cipta wit lebeting bangsa titah yeka tandha pamayanging Jawata do ing muni tambuh mreng panguncanging Bathara sulika kebyate wujud dadi muhung lumambah marang kurbaning Sang Hyang Artaya kocapoing kang suwan wonten ing pagelaran inggih punika Sang Nyurupating Harya sing punika pilengga wonten ing Plasa Jenal. Kasambet kisuwane Pandhita Durna Saka Lima. Ratu Baladewut ingkang pilengga wonten ing Madura Narpati Karna ing Kamangga. Kasambet kisuwanipun para Santo Kulawa. Para Wadyabala, para abdi dalem, Bupati Kliwon Bupati Ngayakaning Praja. Rya Wedana Lurah Bekel abdi dalem Lurah Bekel nok bekel sepuh tuwin kasambet isawanipun abdi dalem jajar tuwin magangan mangaler dumugi pangwaan mengiler dumugi wantilan mengitan dumugi penggaran saking kathah padya ingkang kadya andoyong-doyong pancak suci kayuwane amlebalis swara kancana lan sesotya sorote pating kalanyek pating palancur angebiing panangkilan kepi wonten ing pangalian yen sirawan
kasil pedhot manukar mbun mangsa. Ucapo wong agung ing Astina sampun pinenggah wonten ing gampar kencana sampun cumang slemen kasur babut pramedani pinatik nawarna sinambarang wani kasilungan lisah jebat kasturi sungas kamontong sigo-sigo tura paramon lambur sompet abdi dalem jajar ingkang medal kita sambut ayo kanca dodo ayo kanca dodo Surang sorot tentang